Coba kaya apa aku tak kepengin jumenenge genduk Silva Nur Maulita. Swara suling kumandang suarane. Iki sapa iki? Ya kuwi genduk Silva Nur Maulita. Nggih. Utawa BP. BP iki apa? Bu Patrick. Oh ngono lho, Patrick iki duwe bu to. Lah piye kaya ngalor ngidul babu-babu ae. Ngene lho bune. Engko Lita yo iya Pakmu. Mune sinten mune? Bune karo Pakmu. Bune Pakmu, bune Pakmu, bune Pakmu. Aku anggere ning arep krungu bune, ning mburi krungu Pakmu. Ya, sowan Pak Nardi sekeluarga ya Cahayu. Nggih. Menika sangat luar biasa ben taun mesti gelar wayang kulit. Yang tidak habis pikir nggone raketi kekadangan karo Rudi Gareng karo Cakra Budaya yang sangat istimewa. Setiap wayangan penjane dawuh pokok aku wayangan yang 2 malam, yang 1 malam tetap Rudi Gareng dari Blitar. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Oh, no. Ya, terima kasih Pak Nardi, menika dulur Sinara Wedi muga berkah sehat seger waras. Ude Jaya Mulya. Sumuruping menika kemutan. Nggih. Surya wayange. Ya aku nek nyanyi tak hayati no mewek dhewe aku suwi-suwi itu. Penghayatan iki penting. Menika napa judulipun Cahayu? Judulipun menapa menika judulipun? Wisa Tresna. Wisa niku napa? Wisa niku. Wisa niku Wisa kuwi racun. Dadi kowe ki ora percaya karo Krisnia, wong Krisnia tukang ngapusi kok. Mulane kowe aja kulino ngapusi kancane. Mulane kowe iki omong sak omong Krisnia karo Lita ya ora dipercaya ya. Wisa kuwi racun. Tresna kuwi nek dihayati tenanan, kuwi saka mangsa nek ora imbang kiwa tengen ya. Dadi loro-lorone iki ora sehati, sejiwa dan senasib sepertanggungan sehidup semati. Kuwi kaya wisa ngono. Kados umpamane to kaya to cinta bertepuk sebelah tangan niku to Om. Cinta bertepuk sebelah tangan kok bertepak ya. Bertepak to iya. Iya. Contone sok kala mangsa ki udah upamane ya wong ki demen ki lekase ki rena-rena lho. Pengen takon nomere. Nggo bareng wis roh nomor iki WA. WA niki wedi-wedi wani. Halo, ngono kuwi. Terus esuke iki muni tambah, halo cantik. Ngono kuwi. Terus bano sok mbene iki tambah gentine, lagi apa Ngono suwi-suwi. Dari suwi-suwi I miss ngono suwi. Iya. Kuwi karepe ya I miss you maksude ngono. Teng mriki wonten Om, teng CBI wonten sing ngaten niku. Lah piye to ya panggah ana to wong isen-isene wong urip kok ya. Isen-isene wong urip. Nek sing di WA iki bojone wong. Lah.
Sing lanang iki nyambut gawe ngantek elek, tekuk kringkel ora ketok apa-apa. Iya. Nek gur kenek udah makan belum? Sing lanang wis nyambut gawe ngantek mutah-mutah to paribasane. Ora ketok ya. Kuwi perjuangan cinta nalika jaman semono, nduk saiki wis ora ana. Saiki mboten nggih. Dadi kanca-kanca kabeh iki wis aku ki ora enek wanita kejaba istri saya sendiri. Cah-cah ki sumpahe Cakra Budaya ngono kuwi. Cakra Budaya. Wah, sumpah kabeh sing gender. Ora enek wong ayu lho, Mas. Kejaba yayanku bojoku ki ora enek. Ngono. No ora sumpah wong urung dibojo ya. Dadi dhek sumpahe sapa-sapa pokok wedok ayu. Sumuruping ya sayu. Sumuruping sarya wayah sore. Mendung katon lelimangan kaya bareng atiku rasa gelo kembang tresnaku ilang muspro. Kita aturke dulur-dulur ngriki. Wonten Pak Bambang, wonten Pak Jun, mboten kesupen kanca-kanca sing padha mbiyada sabiyantu Pak Nardi sak keluarga nggone nindakke tasakuran dalu menika. Ya. Terus